Ampun, tergantung kok nggih, sampe ki ambak kadang nggih pesen anak. Berapa lama nih damel? Niki nek kon kulino nggih sehari satu. Satu set. Satu set ngeten kurang. Satu set. Banget model. Untuk ekspor guys, dalam negeri belum ada. Anyaman manual. Tapi raja jumbo. Sehari rampung niki. Wah cepet ya. Tak kira katanya berapa hari? Seminggu. Iku male ya niki. Nah, iki oh iya iya. Nggih, niki sing Jogja betul rotan, nek sing berapa orang ngeten iki sing anyam, Bu? Pinten tiang? Sekitar 40-an. Pada nggih. Soale kan bagi tiga macam kan iki. Kan mungkin iki sing damel ngeten iki sekitar 50. Anu nggih, enten pelatihane riyen ngeten iki. Kula sing ngajari kan. Oh, ya. Pon berapa tahun ngeten iki? Nek sing mulai katon nggih 6 dewi. Tapi mulainya beranyam ngeten iki. Sing bahan ngeten iki. Pendangung. Oh, mendangung jane iki. 45. Entuk jope kan iki. Isiking pabrik niku kan klorin ngambedang pabrik terus medal. Oh, nggih. Tapi nggih jahit anu apa? Ngeten iki juga. Sama. Kan ben kadang kula pelatihan ngajari ngajari. Oh. Sakit medal yo. Tapi cek deling sing riyen ngaten. Malah buka lapangan kerja. Pas seret iki pas corona niku. Biasanya awal-awal toh. Nggih. Namun pertengahan pun mulai stabil. Nggih, stabil banget. Nggih. Oh, iki daleme ngakli. Nggih, kudamel tas-tas napa? Kalau nikah niku. Nikah. Pas nikah niku berarti dijahit anu niku nggih. Jahit biasa sih, Bu. Jahit ya pas ngeten nggih. Oh, ngaten. Nggih. Makanya pasal. Makanya dunia ini kan hampir sama. Thank you.
Instagramnya. Kertas tisu iya mendut mendut.